Selamat malam. Ketemu meneh ya In. Tahun wingi kok ora tak gawa ning kene. Mergo tahun wingi klasik. Nggih. Lah nek tahun iki wong mergo pamundhut kon nggawa penyanyi siji ning tak paringi bonus 3. Nggih, alhamdulillah terus terang toh. Ayo. Oh, tahun wingi ora ana kok ya terang kok In. Ora udan deres kok. Sing udan kae pas ndene Kusnul. Oh. Oh, men terang. Iki karo terus. Oh, mergo ana Mbak Anu sing pates. Mbak sapa? Tino isine. Ya ya, heeh. Ndongake aja mung trimo Mami. nyadung diparingi dhuwit In, Ambar. Tak krungu dongamu ndongake warga masyarakat Seruwa le padha ngene iki memetri bumi utawa bersih desa saka Iin dhisik. Nggih, katur sedaya warga Seruwa mugi sak bibaripun adicara menika sedaya tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Amin. Ambar ndongake. Nggih, mugi-mugi berkah barokah, panjang yuswa ugi sedaya mawon nggih wonten warga Seruwa. Mugi-mugi panenipun sae. Kathah nggih, Pak. Sing dadi among tani piye? Among tani mugi-mugi panenane tambah akeh, tambah bludak. Sing dadi bakul, Mugi-mugi laris Laris. dagangane. sing dadi bengkel, Muga-muga ana wong sing kebanan terus. aja kaya ngono ndongake sing apik. Lah saiki ora dandani apa mau Mugi-mugi kata tiyang ingin sami nyervis ngono. Oke. Lah Kebanan. yo diservis ki barang sing Bodol. modal. Ora wong kaya kebanan ning gunung melung-melung. Mergo saka dongamu dhewe. Yo Iin, Ambar iki ana pamundhut sing urung diaturke sesideman. Lah mengko gandrunge men garapane Mbak Kusnul karo Mas Agus. Jan kok cocok banget ya ampun. Ya Allah. Cocok ya? Sik to. Nak gandrung ki piye nek nubruk Kusnul? Iki Ora kan- apa-apa. Tak wene kebebasan, Mbar. Oke. Kepepete kok salah nubruk, ora Oke. apa-apa wong wuto dhek kok. Oh iya. Tak Tadi maklumi. bebas wae Mas Agus ya Mas. Pokoknya mengko teko wis bras-bras wae. Upamane kok kleru nubruk sing gender ora apa-apa. Ora apa-apa ya wong Dheweke ras. wuto. Wong Ora apa-apa. dimaklumi. Tur ya sing gender iki ya bersedia kok. Iki mau Biar. kok Kusnul anu bisik-bisik iki kok anu sing gandrung aku kok. Oh ya Allah. Niki anakane Suminten makin iki sing gandrung. Heeh. Dadi Mas Agus meneng wae Mas. Oh iya Suminten gandrung Subroto. Iki ra dadi Suminten yo gandrung terus. Mare gandrung sapa-sapa iki lho. Iki can duwe keistimewaan iki kok. Iya, benar sekali. Siap In? Minangkani pamundhut ya iki mergo rek wis ana duwite lho. Nggih. Pinten? 100. Oh iya. Nggih. Oh sing Sing gambar. Ya ayat ajin joget. Mas, ya. Bo, sesideman dibawani In karo Ambar. Paringi mik engko tak nyuwun berkah anakku lanang Mas Seno. Oh nggih. Kowe ya Sing- ketang Sing gampang ajeng bawa. sakpodo Mas Kangko karo Mas Seno. Kowe sik In yo. Wiwi. Pak Joko sing cepet to, Pak. Ora apa-apa nul iki aku menganu kok mau gek Tes yo. gek ngetes kok. Iki jenenge cengkok. Coba. Wiwitane handerek sang peki Ambar yuk ku miki seleke Seno. Yo, Bar. tegas kangelah budaya Wah, kok kaya ning awang-awang suarane yo, Bar. Kaya ning langit lho. Miki paringke Seno coba. Yo Mas Seno. Nyuwun. Raketang sakpodo terus engko gendene Mas Kangko. Sowan menyang kutha gedhe Operke Mas. Sakpodo kangen karo suaramu Mas. Nonano. gandeng benjing kula ajeng ngastom mboten mon Pak Sak larik sik Bapak dilegani. pun mboten Ora kangen karo kowe Mas. Selarik ya Mas. Ayo Mas. selarik ayo. Selarik. Ayo. Yo Mas. Oh, yo
Yo Mas Eno. Sesuk arep ngasta tabuh. Bendara terus yung Terus Sing gambang. Nggih. yo diratani sing Bang, diratani. Dek yo. Casam KI kae lho, casam. Ayo ayo ayo. Yo Dek Hayat. Yo nggo mriki Pak. Nggo mriki Pak Tusyo. Nek ra gelem nembang malah joget. Yo. Slendang sutra. Slendang kuning kang saking bukit. Pak Tusyo kangen aku yo. Swara kurang premana ning wasis angrong sing nylentem Sapa? Mas Kemo. Oh iya. Angungrung marang bendara Bahkan rong. Aja. Oh dipacul dah. Sipur, yuk. Yo, Sen. Sipur. Olah ora. Sipur. Mas. Ayo Mas Sipur. Siap. Siap yuk. Yuk. Ayo mo. Dia Sulistyo Pijer. ngincang Yes. Pijer. Kurang. Ngincang. pijer ngincangake alis Nginceng orang nganceng. Yo In, terus. Terus tresno sesi demi Telat bae. Yuk. luwe becik patenan
matur nuwun rawuhipun Bapak Purwadi saking Ngayogyakarta, Pak Dalang Purwadi siswa Habirandra ugi streaming nembah nuwun. Nggih, sugeng wungon sugeng dalu. Lanjut. Urip ana kutha karo ambar lenggah malih. Pungkasane gilirane Mbak Kusnul Khotimah karo Mas Agus. Iki ana pamundhut fragmen suminten edan sing dadi Den Mas Broto Mas Agus, sumintene sing gemblung mengko Mbak Kusnul. Oh, jampun kula ampun kula. Yo. Kowe milih dadi Subroto apa milih Mayang? Mayang. Yo. Anu masih gampang kowe dituntun Mas Agus, tuntun kon ngadeg. Srepek iki men kaya toprak tenan yo. Oh
Brata wis mudeng wase urung Brata? Pun mudeng dereng. Brata. Mas Agus. Pripun? Brata, kowe wis mudeng wase urung? Ampun. Piye? Was niku sing nggo ngliwet nika ta? Wis. Oh, kae beras. Ya wos nek Wase kuwi rembuge ka digandrung suminten ning kowe ora gelem. Ah nggih kula wis dong kaya cah biyen. nek ya gelem dhisik lah, Nek, nek rada lewo-lewo. Terus mengko pungkasane Gus, pungkasane Nggih, ya nggih. Den Mas Brata ngelak kepengin ngunjuk degan. Terus mengko etotek suminten Terus munggah. aku lunga. Kowe lunga. Nah, Terus sumentene dadi edan. edan. Ning edan tenan lho kowe yo. Wis Medhun kono salto. kaya kono nyambut gawe kok toh nyawa. Lah ya piye wong aku ya toh nyawa iki. Iki jamake ora wuta ora lho Den Mas Brata iki ora cacat ora. Wah ning wis ngerti nek ora weruh kok dadi. Dadi mripatmu dimelek sithik Gus, main ketok iring-iringe. Mosok mripat putih kabeh lho. Ya ana sing ireng kok. Putih kabeh mripatmu lho ora normal kuwi. Coba. Ngejoli nggih sampean setunggal. Kowe ning wetan kene Gus, aja ndememeng wae. Ngetan iki to. Wetan iki tengen. Nah, kene. Nah, Nah, wis kono wae, kono wae. mlaku sedakep ya, mlakune ketoprak tapi lho. Coba kene, yo. Duduk. Duduk. Aku Mas. Den Mas Brata. Seneng wae. Den Mas Brata, Monggo dhisik. Sira iku sapa aku ki suminten lho. Heh? Suminten. Suminten. Apa ya ora kenal karo aku? Aku durung tepung karo sing jenenge Suminten. Wong Karangputo ya ora ngerti nek aku. Ora iki ya pancen durung kenal tenan wah. Oh wis, Brata wis ngerti suminten. Biyen urung. Biyen. Nah, terus. Terus. Nggih. Brata iki rol alusan ora merengkel ora iki lho. Oh nggih. Alus, wonge alus aja ngeyel. Den Mas, nembe saking pundi to jenengan ki lho? Kok ya le mlaku kok ya jan karo sedakep. Marake aku ingin. Ingin karmu kepiye Suminten? Kowe saka ndi diwangsuli kok urung diwangsuli? Aku iki mau saka Kadipaten Trenggalek. Ditundung karo Rama Adipati merga aku ora bisa minangkani pamunduti Rama Adipati. Lah Adipati sapa? pamundhutipun napa? Kersane Rama Adipati kuwi aku supaya palakrama ananging aku durung bisa dhaup karo sawijining wanodya merga kapinteranku durung mumpuni Suminten. Oh ngaten. Sinten wanitanipun? Aja guyu. Leh mutekon kok nyelekutak. Nyelekutis ora nyelekutis. Nyelekutis. Lah ya wanitane iki ya ora ngerti. Aku dhewe durung mangerti Suminten Oh berarti urung ana jodhone to. Urung ana Karo aku wae ya Mas Brata. Aku durung bisa Suminten. Alah mbok aja ngono sithik wae wis. Aku urung bisa tenan. Amarga aku ngelmuku kaprajan durung cukup kanggo nata reh kaprajan ing Kadipaten Trenggalek ing Ning nek samangku. ilmu percintaan lah ya wis iso to. Iki Suminten ki merengkel tenan iki. Lah nek wong tresno ki lak ya ngono, ora butuh rupa, ora butuh. Aku ora tresno. Aku ora tresno. Ketok iki ya seneng to, Mas, ora seneng karo Suminten. Sik karakter Suminten aja ganyik ngono kuwi. Ketok kaya ngecek banget ngono lho. Suminten ketok wibawa senenge kepati-pati. Aku ora tresno karo Ora kowe. durah-urahke ngono. Aku ora tresno karo kowe. Dikepiye wae aku urung ora tresno karo kowe. Apa le mergo ora weruh? Sing ora weruh ki aku kok dadi kowe. Aku ora ya bakune ngono Suminten. Aku ora tresno karo kowe. Mbok ya seneng to, Maju dimek tangane sik, diremet-remet. Mas Broto. Aku ki le kepati-pati tresno karo jenengan lho, Kang Mas. Tangane diremet. Emo. Mangsuli, mbok aja kaya ngono to Suminten. Kowe aja kaya ngono Suminten. Estu lho Kang Mas, kula tresno karo jenengan lho. Aja kaya ngono Suminten. Aja kaya ngono. Aku durung tresno karo sawijining wanita aku durung tresno. Mas. Ciwit bokonge. Aku durung tresno karo Suminten. Aku ora bisa nglanggati wong dadi karepmu Suminten. Pokoke kudu.
priya sing tak tresnani lho ning jagat. Iki namung panjenengan lho Kang Mas Broto. Sepisan meneh Suminten. Aku njaluk tulung karo kowe. Aja kaya mengkono Suminten. Aku ora bisa nglanggati wong dadi karepmu Suminten. Alah engko tak warahi wis. Engko tak cekelke. Engko tak arahke wis. Tak warahi yo Mas, tak Ora, duduhke. ora. Tak lebokke. Senajan kepiye wae. Mengko Senajan tak kepiye wae aku lebokke. durung bisa Suminten. Engko tak ora ajari ling lebokke. Yo. kaya kidulku iki. Endi? Kidulku kono. Yo. Memanasmu kanggo Aja kaya ngono Suminten. Kowe aja edan Urung. Ah urung. Aja nekat kowe Suminten. Latenono ya Kang Mas Broto. Maju Bang, maju. Brotone ngulon, brotone maju. Terus. Aja kaya ngono Suminten. Alah aja kaya ngono kok nyedak kok iki lho Mas. Delep yo Mas. Wes. Ora ngono Suminten. Kok dadak ginjal-ginjal ki napa ta? Aja kaya ngono Suminten. Apa keri nek tak mek? Aku durung tau ngadepi wanita kaya kowe Ya Suminten. saiki kan ngadepi mbok dimek to aku. Nek to, aja Kang kaya ngono Mas. iki ngedho aja nyedak-nyedak. Aja kaya ngono malah nyedak-nyedak. Aku dene sing ngedoki kono aku sing ra weruh aku kok. Ngetrembelane Kowe dalan jamek iki mlaku sesuai. krono terus, mlaku lurus terus. Nah, terus lurus. Rono. Aja Nah. maju. Rono. Iki- Rodok mulon. Nah. Ya. Nah, terus Kiri. Suminten nututi kowe balik mrene meneh ngono, booking Oh, iya. panggung. Ya sabar karo wong ora weruh. Sabar dalange iki ya ora dong. Ngono kok ya dikon lho aku lho kowe lho. Ora apa-apa engko lek 100.000 santai bae. 100.000 apa? Lah kae Ora iso. Kuwi kok 100.000. Ngulon. apa? Angel iki. Ya nyong jer ilang nek kaya kowe carane. Areng anu sing alon-alon. Oh, iya. Ya. Wah ora tau ya aku iki. Aja gawa obah, nek gawa obah ilang. Kang Si Maju ten. Dibledek yo. Delep yo Mas Broto. Iki lho aku nek nyawang jenengan Sukabumi. Aja kaya ngono Suminten. Kowe aja nekat Suminten. Mas Broto. Iki lho. Bangunmu apik tenan lho Mas Broto. Kowe aja nekat Suminten. Aku ki nek ora nekat ya engko ora oleh. Aja. Kuwi Aja blangkone kaya apik sing ora apik ndase. Aku Encen nek ndase jan blas ora apik lho jenengan. aja kaya ngono kok aku ndak disengeni sing gender Suminten aja kaya ngono. Kok diseneni to nang kene iki pokoke iki ki dianggep Oh. anu watu kabeh Oh. wong kewan kabeh sing anane kita berdua lho ning kene Oh iki iya. lho. Dadi dalange kuwi ya tak anggap kewan ngono Wis. lancang kowe. Kowe lancang kowe. Kowe aja kurang ajar, Gus. Ojo aku kok. Tak nayati ngrogo rempelo kowe. Mbajuk malah sesuk. Lah kok Suminten yang ngomong muni kewan kabeh kok. Lah nek dalange ya aja wiyagane tok wae. Umpama lho Oh, Kang iya. Mas Broto ning kene iki ra ana wong, anane ming wong loro. Gelem ya Mas Broto. Ora ana wong akeh. Ora ana wong aku ora bisa Suminten. Aku ora iso nuruti kang dadi karepmu. Ora iso. Aku ora iso. Ndi to sing kene yo? Sing Ora ngemek iso. bokonge ten, ngemek bokonge jajal. Cuma ora werna-werna.
ora werna-werna suminten. Mek bokong meneh ten, dimek meneh. Aku ora iso mergane aku ora tau ngetoprak suminten. Iki lho. Bokong iki lho marai. Ih. Gregete tambahi. Nggih, duwite berarti tambahi. Ya aduh, remuk. Aduh. Remuk iki. Brotone saiki kok taun ngarep. Sesuk taun ngarep gancang-sang pun ilang. Tertentu tak tuh. Yo dibedik. Dimek bokonge. Mas Broto. Ayo Mas, laden ana kene-kene aja rono-rono tak tiba. Ora suminten, ora. Gelem Aja yo kaya ngono Mas. suminten. Aku wis mucuk lho iki lho. Aku ora Tenan yo, bisa Mas. nglanggati sing dadi karepmu ora bisa nglanggati. Tapi lho jenggotmu kaya arang-arang. Arang-arang kaya jenggot kucing. Brengose piye brengose? Brengose kagerwet. Sing apik nek ngendika ki Den Ora, Mas Broto kok sida. kaya ngono. Ora wani aku suminten. Mas Broto men ra ketok utok rada mendelik sithik ya. Rada mendelik. Mondelok ya angel iki. Jajal diketokke sithik maning ale. Ampun, Pak. Mau kan meletet sampean kok. Aja rasa Mripat kok kaya wodon ngono. Kae ora cetha rasa digugu. Men, yo men mulih dhewe kae. mosok mripat ora diplenet. Lah yo kon ngetokke iki apa kon meletet apa piye ngono lho. Lucu yo. Wong nek wuto kok lucu. Lah nggih sih. Gelem ya, Mas? Ora suminten. Alah, mbok aja kaya ngono lho. Dikepiye wae aku Mbok ora ladeni bisa. lah kala-kala sithik wae wis. Aku gelem lho. Sithik wae. Nika nek sing apa jenenge? apa? Aja sing saru omong. Sangsing. Wis elek malah kono. Yo lho. Nano. Basutke suminten. Dakep mlaku-mlaku brotone. Mlaku-mlaku. Terus. Ora ngono kuwi suminten. Mlayu. Kowe aja nekat suminten. Gelem ya, Mas? Gelem ya, Mas? Kene lho, Mas. Kene cedaknya ndak Mas. Mlayu. Aja mlayu, aja. Ora. Nek dibletik ora gelem mlayu aja mung gedegeng meneng wae. Melayu kuwi nggone ra jembar ya, Pak. Yo mung ngetan ngulon. Engko nek kangulon ndone ya bablas tenan aku. Yo malah seneng aku. Kaya ngono. Lucu, aku gebronjot. Ya aku do seneng kabeh, surak kabeh. Gelem ya, Mas? Ora suminten. Kang Mas Broto. Ora. Aku ora bisa Lho, nglak. aku ki tresno karo jenengan lho, Kang. Nanging aku ora tresno suminten. Mbok ladeni to. Wong sing seneng karo aku ki pirang-pirang lho, Mas. Ya kono karo sing pirang-pirang kono. Sopo wae yang takon? Dasar sapa wae? Di antaranya Sopo wae? Kudu Sapa blok. wae? wong lah mosok bangkong. Terbak.
Yen mengko dhisik suminten. Kok mengko dhisik apa? Ndok oyak-oyak iki mau aku rumangsa salit, rumangsa ngelak, rumangsa saya. Mulano, gendang ayo Yo. diladeni. Aku gelem nglanggati apa dadi karepmu. Heeh. Anamung aku duwe panyuwunan utawa pemundutan siji. Apa Kang Mas Broto? Golekno degan kambil ijo. Tekan kambil ijo? Iya suminten. Mergane aku rumangsa salit, awakku sayah rasa ngelak. Ayo. Tolong golekno degan kambil ijo. Saiki apa mengko? Ayo sesuk kemis seden kukut dadi. Ya wis aku tak penek ya. Kayak ono Iya, kambil Suminten. ijo ning kono Iya. kok. Ayo tak Tak penek iki. tunggono kene suminten. Brotone mundur. Jagong. Jagong. Kang Mas Broto ki ning ndi yo mau? Akon aku menek wit kambil njupuk degan wis tak penekke. Wis tak jupuke kok ora ono Kang Mas Broto. Kang Mas nang ndi Kang Mas? Der, brotone sing der. Apa wis rampung Ayo Broto? urung, lah gemblunge ndi? Edane urung lho. Alah men 100.000 dadak edan. Suminten edan yo urung edan urung yo. Ke men 100 kok. Mas Broto. Mas Broto, Mas Broto, nanti Mas Broto. Kuwi ten. Kuwi lho Mas Broto kuwi. Iki lho Mas Broto nih kok gemoy to Mas. Maju ten Broto. maju. Dimek janjine maju. Maju. Mas, Maju ten. ladeni to Mas. Ayo, Maju meneh. Mas. Oh, Ayo. kok bokongmu ketok aja ketoke. Iki ten sing der iki der. Mas Broto nih. Mas Broto nih kuwi ten. Ora, aku Kuwi. sing anu wae. Kuwi. Pak Joko kuwi. Ten. Iki lho Mas Broto nih Nah. kene lho. Seret kon munggah, kon munggah. Kon munggah. Mas Broto Ayo. kene to ladeni aku lho Mas Broto. Mas. Nah, iki Mas Broto iki. Nah, takoni. Mas Broto, Nganggo mic. aku lagi ngenteni jenengan wis suwe lho Mas Broto. Diwang Suli. Apa suminten? Kala-kala aku dadi Mas Broto, aku seneng banget aku. Diwang Suli. Apa suminten? Suminten. Ayo gek ihi, ayo. Ayo tenan kowe. Aku wis ora Seneng kuat ya. lho. Aduh, seneng banget. Dimek janggute jajal, dimek janggute. Aja. Dimek janggute. Aja. Ayune tumpuk Ayo, Sar. jaluk gelang apa kalung. Aku kira jal apa-apa. Aduh, Kok ayu sone. wis nggih. Rampung lunas ya, Mas. Paron Mas Agus. Ndi gorene brotone? Wong urung gemblong lho. Oh, wis. Gemblong. Isi arep proses gemblong. Ora, wis gemblong Iki kowe tenan. karo Mas Broto. Karo Mas Broto dikeki Mas Broto. Sesuk. Mas Broto dikeki. Atur suwun nggih, 100.000 ngantek dadak arak Yang ngeloni wong. selawe. Hal, Kuwi Mas Brotone sing palsu diujuri. prei. Wes. Ah wong kae gelem ya wis to ora njaluk duit. Ya, engko tak ujuran aku Mas Brotone engko. Ya, penutupe bareng-bareng